Alhamdulillahilladzi kana bi ibadihi khabiran basira. Tabarakalladzi ja'ala fis samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi ba'athahu bil haqqi basiran wa nadhira wa da'iya ilal haqqi bi'idhnihi wa sirajan munira. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallah azza wa jalla, haitsu qala tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Sedaya pangalembono kagunganipun Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah ngluberaken nikmatipun kangge kula lan panjenengan. Sholawat ugi salam mugi tansah kaparingaken dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga, para sahabat lan sedaya pendherekipun ngantos akhiring zaman. Wonten ing kesempatan ingkang minulya menika, khatib wasiat dumateng diri pribadi, sumrambahipun dumateng sedaya jamaah. Monggo kita tingkataken ketawaan kula lan panjenengan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Takwa ingkang sayektos inggih menika tansah njagi ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat rahimakumullah. Nembe kemawon kula lan panjenengan merayakan Idul Adha, hari raya kurban. Jutaan umat Islam kalebet kula lan panjenengan sami nindakaken ibadah kurban. Kewan-kewan kurban pilihan sampun dipun pragat minangka bentuk ketaatan wonten wondene dagingipun sampun dipun tasarufaken. Sedaya ritual menika sampun kalaksanan. Pramila sampun sak trepipun kula lan panjenengan ndedonga, duh Gusti Allah mugi nampi ibadah kurban kula. Kurban inggih saweneh saking ibadah lan orientasi ibadah boten sanes namung kangge ngubati ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing Quran surat Al-Hajj ayat 37 Allah Subhanahu wa taala paring dawuh, la yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum kadzalika sakharaha lakum litukabbirullaha ala ma hadakum wa basyiril muhsinin. Daging kewan kurban lan getihe iku babar blas ora tumeka ing ngarsane Allah, nanging ketakwaan saka sira kabeh kang bisa ing tumeka. Ya mengkono iku Allah wis nggawe tumungkule kabeh kewan kanggo sira kabeh, supaya sira padha ngagungake asmane Allah kang wis maringi pituduh marang sira kabeh lan wenehono kabar bungah marang wong-wong kang gawe amal becik.
Ayat kasebat meratelaken bilih esensi kurban sanes wonten ing daging utawi rahipun hewan kurban, ananging dumunung ing ketakwaanipun sahibul kurban. Takwa minangka landesan, tujuan lan saking sedaya pengibadahan. Pramila evaluasi ibadah saksampunipun Idul Adha sangat penting dipun tindakaken. Amrang-amrih kajaginipun semangat takwa wonten ing diri kula lan panjenengan. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Wonten mapinten-pinten perkawis penting ingkang perlu dipun gatosaken kangge njagi semangat pasca Idul Adha ing antawisipun setunggal konsisten ibadah utawi istiqomah. Ibadah kurban minangka setunggaling parameter ketaatanipun kawula dumateng Allah Subhanahu wa taala. Setunggaling pangibadahan ingkang dipun syariataken ing wulan Dzulhijjah. Ing saksanesipun nindakaken siam Arafah sarta ngathah-athahaken takbir, tahlil lan tahmid. Tuwuh pitakenan kados pundi kawontenanipun pangibadahan kula lan panjenengan sedaya saksampunipun Idul Adha. Wonten ing Quran surat Hud 112 Allah paring dawuh fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw innaha bima ta'maluna basir. Mongko padha istiqomah tetepo ana ing dalan kang bener kaya dene kang wis didhawuhake marang sira lan uga wong kang wis mertobat bareng marang sira lan sira aja ngliwati wates. Sak temene panjenengane Allah Maha Prisa apa kang sira tindakake. Wonten ing setunggaling hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paring sabda ahabbul a'mali ilallahi adwamuha wa in qalla. Amalan kang paling ditresnani dening Allah yaiku amalan kang ajeg ditindakake senadyan mung sethithik. Hadis riwayat Bukhari lan Muslim. Kanthi mekaten semangat kurban kedah mawujud wonten ing bentuk keistiqomahan. Inggih menika konsisten lan ajeg wonten ing nindakaken ketaatan dumateng Allah. Ingkang angka kalih semangat berkorban kangge kesaenan. Tulodo saking Nabi Ibrahim alaihissalam ingkang lila ngurbanaken putranipun dados tunggaling piwucal kaitanipun ketaatan mutlak dhateng Allah. Lan ugi minangka manifestasi kecintaan dumateng Allah ingkang boten saged dipun kawonaken dening kecintaan duniawi. Bab menika paring piwucal dumateng kula lan panjenengan bilih sedaya aktivitas lan keremenan duniawi boten kenging ngawonaken lan ngalangi perjuangan kangge pados ridhanipun Allah. Kanthi mapinten-pinten bentuk pengorbanan sae menika arupi pengorbanan wekdal, tenaga, pikiran lan arta bondo. Ibadah kurban dados spirit panjurung kangge langkung bersemangat berkorban, berjuang kangge kemaslahatan umat, dakwah lan caos pambiyantu dumateng sesami. Ingkang angka 3 ngiyataken hablum minallah lan hablum minanas. Ibadah kurban gadhahi fungsi minangka sarana kangge takarub nyelak dumateng Allah, hablum minallah. Ing saksanesipun gadhahi dimensi sosial ingkang ngraketaken pasederekan ing sesami, hablum minanas. Semangat menika kedah dipun jagi
dipun kiyataken sesambetan kula lan panjenengan dumateng Allah lumantar ibadah salat ingkang khusyuk, donga ingkang tulus lan tilawah Al-Qur'an ingkang lebet. Sesarengan kalian menika dipun kiyataken ugi sesambetan dumateng sesami, ningkataken kepedulian sosial, nyambut tali silaturahmi, ngendeng-ngendengi bot repotipun tiyang sanes, sumeh dumugaaken kesaenan lan nyingkiri sedaya perkawis ingkang saged newahaken memengsahan. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ibadah kurban dados satunggaling madrasah ageng kangge kula lan panjenengan ingkang paring kathah piwucal. Monggo tansah cecepengan kenceng kangge njagi semangat ketaatan lan pengorbanan ingkang sampun ngrembaka ing momentum Idul Adha. Sampun ngantos piwucal luhur menika luntur kepara ical amargi gumantosipun wekdal. Tansah njagi keistiqomahan ing pangibadahan, tansah njagi semangat berkorban ing marginipun Allah, lan tansah njagi diri pribadi ingkang nyebar kesainan ing setengahing masyarakat. Mugi-mugi sak pangkeripun Idul Adha kula lan panjenengan dados pribadi ingkang meningkat, langkung sae, langkung takwa lan langkung bermanfaat. Mugi-mugi Allah nampi ibadah kurban kula lan panjenengan, lan mugi-mugi kula lan panjenengan kalebet ewanipun kawula ingkang tansah istiqomah ing ketaatan. Amin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Aqulu qouli hadza wastaghfirullahal azim li wa lakum walisairil muslimin min kulli dzambin fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim.